tiange niku sih duwe melek ora ketang paribasane sak menir. Nek sabdo pandito ratu enenge mung ikhlas. Nek salah yo salah. Boten iso dingapura. Nek ratu sih nggadahi kewelasan. Niki kawulane. Nek pandito ratu sabdo noto pandito boten gelem. Boten purun nggih. Boten purun. Bakareng ngapunten niki menawi tiang nopo gadah kepengenan ngucap sak ngucape saged dados kenyataan menika utawi saged diwastani sabdo dadi niku punapa wonten lampahane khusus bah wonten sabdo dadi utawi sabdo tunggal tanpa aji tanpa rapal gampang jenengan sikap utawi lakune ampun ngantos mbodoni omong sepindah pengkale jejerin jenengan duwe tujuan kudu tumeka dhisik tur aja gampang ngunjak darbe elian sing wujud apa wae niku mangke iso dadi pandito ratu sak ucape dadi berarti ujung-ujungnya laten gini kelakuan yang saya gitu pak jih kalersan menawi tiang manembah kulo mau tanglet kali mas Hardi ya menawi tiang sampun manembah niku kinten-kinten janjani tujuannya manembah niku lah kelakuan yang saya leres apa buatan kinten-kinten nek tiang manembah niku nek kagem kulo buatan tujuan yang saya buatan tujuannya manembah niku tiang pun gadai kesalahan supaya dikurangi atau disepuro kesalahan nih. Bener nek kali tiang nyemedi. Nek tiang nyemedi kegayuan niku dilambari anteping rasa sejati ning urip. Niku kata dumadi nih. Gusti Allah niku kenal bener kali kelintu napa mboten nginten-nginten mbah nek Gusti Allah niku sing dikenali mung salah nek kagem kula mung salah lha kenging napa kok mboten leres mboten kenal tegese mboten leres mboten kenal nek kula Gusti Allah wujud kalih nek sing rogo halus tujuane bebener ning nek sing rogo wadak tujuane angkara Gusti Allah rogo halus kalih rogo wadak ya terus Gusti Allah ingkang nopo ingkang mboten saged musnah niku Gusti Allah ingkang kekal menika Gusti Allah ingkang awal lan akhir menika niku wujude secara wadak enten napa mboten mbah nek di lampai wujud secara wadah niko ugi wonten teng badane yang mbak wonten nggih saged cerita saged mirsani menapa kemawon tapi kan mboten cerita-cerita tok mboten tapi kan mboten kekal mbah nek teng gene badane wadak menungso nek Gusti Allah niku wujude badane wadak menungso kan badane wadak menungso meniko kan mboten kekal nggih sinaosa mboten kekal mboten no Bapak. Nanging ngoten. Nggih. Sing mboten kekal niku malah tiange utawa sing urip. Terus sing kekal napane, Mbah? Nggih niku kegayuan sing mboten saged keturupan. Kegayuan ingkang mboten saged keturutan artosipun mekaten menawi kula badhe madosi wujude Gusti Allah ingkang kekal nggih
sak derenge enten napa-napa niki nggih mestine lak entene lak namung Gusti Allah. Nah, niku lho. Niku saged dipirsani napa mboten wujude? Lah niku karana alus. Wonten. Wonten nggih. Saged dipirsani mata dhoir, Pak. Nek tiyange nglampahi atur bapak kala wau sing dipun aturi nak ngucap dadi niku kepanggih. Kalau mau jadi kan ngendikan nek ngucap dadi Sabdo Pandito Ratu. Nggih, Sabdo Pandito Ratu. Nek Sabdo Sabdo Pandito Ratu tatarane munggah malih. Sabdo Nata Pandito. Napa niku? Bentene napa, Mbah? Sabdo Pandito Ratu kali Sabdo Nata Pandito. Sabdo Pandito Ratu tiyange niku sih duwe melek ora ketang paribasane sak menir. Nek Sabdo Pandito Ratu enenge mung ikhlas. Nek salah ya salah. Boten iso dingapura. Nek ratu sih nggadahi kewelasan. Iki kawulane. Nek Pandito Ratu Sabdo Nata Pandito boten gelem. Boten purun nggih. Boten purun. Bu ajeng niku estri nopo putrane mboten enten sepurane Sabdo Nata Pandito. Nggih. Kula imbali malih dadose mekaten menawi tiyang pengin ucap sak ngucape niku kemanten niku balike ten kene tata lakune sehari-hari nggih. Nggih. Tata laku ngene sehari-hari. Berarti nopo Gusti Allah damel menungso menika tujuan utamane niku dikengken laku sae dikengken ngenal piyambake selaku sang pencipta utawi dikengken nopo sejatosipun Mbah Gareng. Nek Gusti Allah damel tiyang niku didunke wonten alam padang niku dikengken angkara murka. Dikengken angkara murka. Nek kula ngaten para sedulur. Sing mboten angkara sinten? Iya. Mboten enten. Leres, Mbah. Masuk sing ngendikan dhewe nggih. Sami, Mbah. Sing tanglet nggih. Kula ugi nggih. Nggih. Berarti dikengken angkara murka nggih, Mbah. Aja niku kula. Nah nggih, Mbah, dikengken angkara murka tapi nek angkara murka terus kok dikum ten neraka kan mboten masuk akal, Mbah. Kula jenengan iki gesang niki pun intine teng jero neraka. Mboten ten neraka nggih. Nggih, mboten ana penak. Saniki tiyang sing ajeng penak sing tiyang sing pripun kula siap. Mboten enten. Leres-leres. Jadi kalau dalam perspektif orang Jawa, surga dan neraka itu enggak usah nunggu mati ya, Bang, nggih. Surga neraka nggih dilakoni niki, eneke mau neraka. Oh, wonten yang penak. Tiang susah sedanten. Tiang gadah masalah sedanten. Sedaya urip ngoten. Lah terus penake niku ten pundi mungkin? Lah mangke nek manggih penak njenengan nek saged nata prilaku wau pun dados Sabdo Nata Pandito pun sesanti rayu kalih Gusti Allah sing raga alus. Saged. Nek dereng dumugi niku ngapunten. Nggih. Mboten kula pamer para sedulur. Nggih. Dereng manggih. Nah, ten nopo? Ten gene Jawi menika, Kak. Biasane diwanti-wanti kalih mbah-mbahe. Nek saged ojo lali karo leluhur mule. Nah, carane bakti luhur kalih leluhur niku ngabekti niku wujude napa, Mbah? Nek ngabekti kalih luhur ingkang sampun kapundhut mekaten. Nggih. Nggih. Lah sak menika nek pas dina kapundhutipun Mbah utawi sesepuh kula wau niku kedah diurmati diparingi sesaji utawa pancen kalih diobongi dupa menyang. Kula ugi nglampahi. Tapi terus nek ngobong dupa kalih menyang niku disirik-sirikno to, Mbah? Nek masalah sirik
sedaya niku kantun hak pribadi. Nggih, Bang. Sing nyireke pun tiyang kathah teng tegal sawah nggih rumiyin, tapi sak menika teng dusune kula mboten. Ngobong dupa luwih apik timbangane ngobong dasmu ngoten nggih, Bang. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ngeten, Mbah, niki enten ingkang tanglet atmo sejati niku benten nggih kalih raos sejati nggih. Benten napa mboten? Atmo sejati. Atmo sejati kalih rasa sejati. Nek rasa sejati niku tandes sijiring urip, nek atmo sejati niku mung karana gebyar kesenengan. Mekaten nggih. Nggih. Terus carane supados tiang niku kebal saking santet niku pripun, Mbah? Nek kebal saking santet sepindah tiang ampun gawe gelane liang nggih ampun nyakiti tiang. Dilambari talak broto uto ngelmu jopo montro. Enten napa mboten, Mbah? Ilmu jopo montrone wonten. Pripun, Mbah? Saged dirapalaken, Mbah? Nek saged teh saged. Kula bali malih ngapunten para sedaya. Ngentosi Wulan Suro. Nggih. Berarti mungkin utangi jenengan Wulan Suro niku kuwatah nggih, Mbah. Matur suwun, tetep kula bayar. Tetep dibayar. Soale dek wingi anu nggih wonten lare istri saking Malang. Namine Mbak Linda, Mas. Nanti aku ikut ya kalau bulan Suro ke Mbah Gareng. Siap. Gitu. Saya tak nyecep ilmune Mbah Gareng ngoten e terose. Jenengan anu lho Mbah, cateti lho Mbah. Napa ingkang jenengan sampun ngentikaken badhe dipun medar bulan Suro menika mungkin dilunasi sedanten. Mboten. Tetep turah. Tetep turah nggih. Nggih. Siap. Wong gaul lho. Nggih. Mungkin menawi pas Wulan Suro menikah tenggene Plosorjo tenduro menikah nopo enten ritual-ritual khusus, Mbah? Kantun engkang ngaturi utawi garis miring engkang nyuwun. Mboten nek menawi saking tenggene panjenengan piyambak ngoten nopo enten selamatan-selamatan utawi enten nopo ngoten, Mbah? Nggih wonten. Terus mekaten. Niki kula nate pireng, Mbah. Tiang Jawi niku sing sok sampun leluhur-leluhure kula njenengan sedaya niku kok terose saged ngertos hari, tanggal, bahkan jam ketika badhe kapundhut menika napa leres? Wonten. Nah kok saged mekaten? Nggih. Pripun, Mbah? Mangke nek sisilan niku kula paringi ira-irane. Heeh. Misale suwindu niki tanggal Jawa abuki niki napa mawon teng mriku enten sedaya sing dereng dilampahi langkung dados. Kados wulan iki nggih taune niki sak menika Jumat Wage. Bakdo Jumat Wage mangke Rebo Wage. Enten hitungane 5656. Mangke jabare malih. Utangi kula aturi Pak Indra kata boten suwala diperjelas nggih Wulan Suro nggih. Nah terus niki badhe wage ngapon jemah pon Kelasa Pahing apal niku bidange kula yang Jawa. Mbah jenengan yakin napa mboten sedaya agama niku mungkin bakal selamat menawi prilakune tiyange sae? Nek kula yakin Bapak. Yakin nggih. Sing agama Islam, Hindu, Buddha, Katolik, kepercayaan asal prilakune sae matur suwun kula pitados. Nah Gusti Allah tiyang Hindu, tiyang Buddha, tiyang Nasrani nggih lan tiyang kepercayaan, tiyang Islam niku kinten-kinten benten-benten napa namung setunggal? Nek pemanggih kula nek jejere urip sami setunggale. Kados kula panjenengan jaman rumiyin nek kalah ibuke biyung. Ana sing mbok, ana sing mak. Berarti satu Tuhan untuk semua agama ya, Mbak ya. Nggih, saya sedoyo. Nah nek misale gada Tuhan piyambak-piyambak ngoten niku lak saged debat sesama Tuhan, Mbak.
Boten sakit niku dereng sakit ngerasaken jejering urip. Boten masuk akal nih Tuhan niku langkung saking setunggal nggih. Wonten nih niku raga wadak. Raga wadak kali raga alus ngoten nggih. Wonten. Terus sak mantune pangeran utawi Gusti Allah niku ndamel alam semesta jagat raya menika. Manusia pertama Mbah ingkang dipun damel Gusti Allah niku sinten? Nggih saking Bapa Adam setunggal tok. Bapa Adam niku niku tercipta kembar kali Hawa napa pripun proses mboten penciptaane Mbah? Niku diandhape sing disebut yang umum kata Gusti Allah. Nalika wonten kasuwargan niku pun kempal kalih sing kuwasa. Maksudnya diandapke niku diandapke ten pundi, Mbah? Diandapke teng donya. Lha berarti surga niku ten dhuwur nek ngoten, Mbah? Nggih. Mosok surga ten langit, Mbah? Mboten teng langit. Langit niku alam. Terus damele Nabi Adam niku lho mosok cucuk-cucuk langsung kudi ngoten, Mbah? Kinten-kinten. Kan kula tandha rikala Bapak sak rombongan wonten daleme kula wonten teng rompoke kula. Niku gumblundung kados endok. Lah pecah endok wau tek munggah dados gelap nek nyamber tiang mboten mati. Lan huape niku dados lesus utawa putri biung. Lah pecahane klothokan niku dados bumi-bumi sekiing bumi mengko. Niku sih dereng mudhun tesetong mriku. Didunke plek niku jagat pun dumadi nanging nembe setunggal tok los. Mboten kadosan segara, mboten sing utuh. Banyu mok ning pinggir tok. Jagat sak menten agenge nggih, Mbah. Niki menurut panjenengan, proses tiyang kathah kan iki badhe digulung sawo danten. Nggih, iki sing digulung napa menungsane? Sing digulung mboten jagate, ning pokal menungsane sing lampahe pun pesangeten nglewati aturaning urip. Nggih, nggih. Terus mboten terus trompet. Wah, mboten wonten. Mboten wonten nggih. Mboten. Penemune tiyang Jawi mboten wonten trompet niku nggih. Mboten. Oh, nggih, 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 nggih. Terus nek ngoten kula kan saged anu Mbah. Oh, berarti jagat itu selamanya akan seperti ini. Ngoten to nggih? Cuma wah kingsire saking kahanan utawa alam menungsane. Soale mun jaman riyin ya. Nggih, mendok kiamat terus ya Mbah. Mboten kiamat-kiamat ya. Wonten tapi kiamat yang sing kiamat. Nggih. Kita akan mati ngoten. Oh. Antene urip tetep enten patine. Mboten enten sinaosa ula mawon mlungsungi saged mati ya. Oh nggih nggih. Malih tiyang. Mboten enten. Nggih sedaya urip niku mboten enten. Nasih menapa? Nggih. Niki kula nerna jawabane panjenengan masuk akal ta. Dadose menawi Gusti Allah niku wau kan panjenengan kan sanjang to nggih. Menawi kula badhe nyedhak ten ngene Gusti Allah lewat manembah nggih. Lah, menawi sampun cedhak ngoten Mbah. Nek misale kula celak kali panjenengan kan nyuwun napa-napa kan jenengan sukani to nggih. Lah nek menungso cedhak kali Gusti Allah menika sampun celak sanget nggih. Niku batin napa-napa ngoten nggih saged tembus nggih, Pak. Mboten saged, Bapak, malah entene mung wedi. Wedi. Nggih. Mboten malah nyuwun-nyuwun-nyuwun mboten. Mboten wani. Nek kula nek mboten wedi, kula diparingi amplop to dhuwit rak mendina. Oh, ngoten. Mula bener niki gek enek enek mok salah. Salah tok berarti. Cedak malah wedi. Cedak malah wedi. Nah, kersane telak niku pripun, Mbah? Nggih mila niku sikap utawa perilaku. Sikap utawi perilaku ingkang kepripun?
engkang leres-leres ampun bodonan utawa nggurui utoh apa tujuane apa enek kalih dilambari niku wau entene mau ngaji rasa ngaji rasa nggih nggih terus niki mbah biasanya kan enten nek dalu menika lare alit mbah ngomangis mbah mboten saged mendel-mendel niku nek wonten apa mboten rapalan Jawa saged nenangaken lare alit ingkang ngwangi sonten niku mbah wonten umure pinten ya namine lare alit nangis kan reni-reni enten sing nangis karena pinter badane enten karena nangisin niku muntah awake kewarasan niku namine muntah tetep diganggu nggih sing diganggu ingkang kula maksud nggih pripun enten rapalane napa mboten wonten nggih gadah utang malih niki oh sumet daya sura nggih dicicil sak niki mboten saged mbah nggih pripun nggih ngapunten nggih nggih kula jane tasik kathah pertanyaan tapi sebelah kula nipun ngantuk suwe danten ya mbah tapi mboten napa-napa sura niku memang bulan ingkang paling pas damel nurunaken ilmu utawi mejang sanak sedulur sedanten nggih Pak. Matur suwun mangkaten. Napa mawon mungkin ingkang badhe dipun pedhar tanglet napa mawon badhe dijawab mungkin. Nggih, ngapunten dalem Bapak sak sedulur. Kanton mirsane kekuatane ingkang nyuwun mangke kiyat lan botene. Siap. Nek boten kiyat kula lah boten wani. Enten beban utawa walake. Mbah, kula nate disanjangi tiang dawuh ingkang sejati menika trosi ten gening lebete manah, Mbah, suarane. Boten ten gene talingan utawi pangrungu. Nah, menurut Mbah Garing pripun? Nek atur panjenengan wau niku kaleresan. Mboten teng kene parungon kalingan mboten. Teng batos. Teng batos. Nggih. Nah, dawuhi Gusti Allah menika duwon trocos utawi namung sekedhik mawon, Mbah. Mboten saged tujuane napa pinten padha sampun. Oh, berarti sak cekape ngoten, Mbah. Nggih. Sip. Boten nenek dek ngrambyang. Ngrambyang boten nenten nggih. Tuwo ngantos 10 menit ngoten nggih. Nggih, Gusti Allah kok dawuh sak menut dawane ya, Mbak. Tapi memang kersane tiang niku saged angsal dawuh memang frekuensi hamba itu harus mendekati sang pencipta nggih, Bang nggih. Nggih, kedah suci, kedah jujur, mendekati sifat-sifat ketuhanan nggih. Nek dikeki amlobong ora gelem nrimo ngoten nggih Pak nggih. Matur suwun mekaten lampahe Mbak Gareng. Untuk dilawai tit alit. Oh nggih nggih nggih. Apa kados wau Mbah, kados wau kan jenengan ningali danyang nggih. Niku pripun Mbah? Danyange medal piyambak utawi enten swara tanpa rupa utawi antepe batos mawon napa pripun Mbah? Dibocori Mbah. Mboten niku dijawab ngagem menyang dupa tetep dugi kiyambake ngendikan nggih kados kula panjenengan mula enten kalih sing manggen teng kidul mriku mboten teng lor mriki sing cingkal ketinggal nggih nyata nek kula mboten jari ini maksudnya ketinggal ini ketinggal wujud napa nggih wujud tiang nggih ndamel damel ageman nopo, baju nopo. Agemane ngagem blangkon busanane wau cemeng cuman enten loreke. Batik-batik ngoten, tapi cemeng. Tasik nem utawi sampun sepuh. Nggih, carane pun rontok setengah tuwa dereng sepuh sangat. Jaler nopo istri, Pak? Jaler kalih istri. Jaler kalih istri. Nggih. Niku pasangan memang. Nggih. Oh, nek sing tempriki jaler. Lor mriki.
Ngoten nggih. Apal kula tiyang mriki ya. Nggih. Mau gaul kok. Nganek entek ukarane. Lah, ketika panjenengan kepanggih bangsa-bangsa alus nggih. Niku biasanya tiang niku lah levelnya benten-benten mbak. Yeah. Enten nengkang kepanggini niku lewat mimpi, lewat supeno. Enten nengkang sak kelebatan. Enten nengkang saged salaman. Nah, jenengan nopo nate gadah pengalaman. Iki jane dudu menungso, tapi aku tahu sentuhan tangan langsung. Sepuro nenek singkul lampai sentuhan buatin wonten. Nek kang sak cengkang gih. Sak cengkang. Gih. Yeah. Kepanggih sinten niku mbah? Lanjutkan ngendikan nyuwun babare danyang ing mriki. Oh, mboten sak lintune mriki maksudnya? Sami. Aneh terus ten gene daerah-daerah lintu niku napa mboten nate mbah dipanggih leluhur-leluhur? Nggih, nek disuwun kepanggih nggih kepanggih. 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 Niku mediane namung dupa kali menyan niku mawon. Nggih, nek kula. Tapi tetep jenengan ngrapalaken ten batos. Nggih, dijawab. Dijawab. Nggih. Oh. Nyuwun kepanggih peseduluran yang rasa sejati makanya buat buji ya. Atau sembah garing menikah nopon menawi dalu ya tasik manemba meditasi utawi sujud nek kulo nek dalu ya sare pak sare ya wong nek riten makaryo ngoten ya kulo dek winginan ini ngoten ya ini klopo duhur mbah kulo tangleti jenengan tirakate nopo mbah jenengan manembahe pripun mbah tirakatku manembahku kuwi ya laku jujur ora tau iri ora tau jrengki ora tau mutakil ora tau elek-elek liyan ora tau ngrugekke liyan jenengan setuju napa mboten ngoten niku nek ngoten ngeten Pak nek estu dilampahi nek mboten niku leres nggih secara teoritis nggih nggih nek saged dipraktekaken nggih niku sejatosipun ibadah nggih nggih gak kok mau julungkar-julungkir tok terus kelakuannya ra karu-karuan ngoten nggih. Contone kula dados sepurane nggih, kasepuan. Terus nenten sing mriku piyayine ayu nyuwune ngeten-ngeten terus kula duwe runtik pikir seneng. Ayu putih irunge bangir ya, Pak. Mboten kena. Nggih seneng cuman pas seduluran. Nggih. Mboten niku rime kedah takram nggih, Mbah. Nggih, mboten nak otomatis. Otomatis nggih. Kalah. Dung cakam dung rujut, Pak. Otomatis nggih. Mosok saged otomatis, Mbah? Nggih. Mboten menungso berarti. Otomatis niku pun ngeten mriki nggih pun pasang.